saking sembah pangabekti Kanjeng Prabu. Anakku nggih Gatotkaca tak trima pingaturake pangabekti. Anggung pangestunipun wa kebat tampanana. Kula pundi wistaka mugi dados jimat. Wonten keparingipun wa Prabu kados pundi? Merpeke ingkang putra Gatotkaca. Gatotkaca wonten dawuh. Nalika semana para Pandhawa silenggah ana negara Ngamarta. Prasetya munadyan kowe iku mapan ana Pringgondani nanging saguh rumeksa kamidaganing Pandhawa. Apa kalenggan iki tekad ingkang kaya mengkono mang durung gumingsir saka telenging nala nggih Gatotkaca. Kapura malah raket rumaket wonten saklebeting manah kula. Inggih kedah kula rumeksa kamidadaning pepundhen kula para Pandhawa. Gatotkaca kawula pun wa merpati marang jeneng sira. Pun nampa pradulane para abdi ingkang ndak percaya niti kahanan sakjroning musuh. Inggih. Kelenggan iki lelakon gumlaring paprangan Tegal Puru gawat. Sebabipun miturut pawarta kang ndak tampa sak sedani panjenengane Paman Pandhita Druna. Senopatining Prang Negara Ngastina Yayi Prabu Ngawangga, Yayi Prabu Karna. Inggih, lajeng Yayi Prabu Karna iku duwe pusaka jenenge Kontadewasa. Janji dilepaske kudu entuk gawe Kontadewasa iku. Jalaran lumepasing pusaka Kontadewasa sinartan mantram sakti. Dadi senjata Kunta iki lumepas kudu entuk gawe. Nanging keciwane Kunta iku janji wis bisa mateni wong siji kudu bali marang asal murane. Inggih. Monggo Yayi Prabu Karna prastyane karo Ibu Kunti Talibrata. Nalika jaman Ibu ngrapu karo Yayi Karna. Ibu mboten perlu kuwatos putra Paduka tetep gangsal. Benjang kula sedya tanding kaliyan Arjuna. Yen Arjuna ingkang pejah, putranipun ibu tetep gangsal. Kula Kuntadewa Werkudara Nekula Sedewa. Nanging menawi kula ingkang pejah, putranipun ibu tetep gangsal. Kuntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa. Mongko gamane Yayi Karna Kontadewasa. Yen nganti Kontadewasa mengko dijelke mongko Dimas Janaka sing methuke, kowe ngerti dhewe. Janaka iku ingkang dianta-anta ya mung Yayi Prabu Ngawangga. Lamun mengko mireng Yayi Prabu Karna ingkang jumeneng Senopati. Janaka mesti magut rananggana, ora kena dipenggak dening sapa wae. Inggih. Yen Janaka kena Kontadewasa tekaning pati, kowe ngerti to prastyane Pandhawa, siji mukti sing papat melu nyeyuk, siji mati sing papat mbelani. Dadi nek Janaka iki mengko maju perang muncul Yayi Karna, kena Kunta Yayi Janaka tekaning pati dina iki mengko perang Bratayuda bubar sing kalah Pandhawa. Merga Yayi Kuntadewa Werkudara Nekula Sedewa mesti enggal bela patine Janaka. Upaminipun sanesipun Paman Janaka ingkang ngajengaken. Nah, liyane Janaka njuk sapa sing wani karo Prabu Karna? Wirikata risang Gatotkaca
kinon mapak arka suta tekapira kresna parto maler muji satinira saking ujaran bang-bangesmu anggar cita sigra marek mawancana bagya mawancana yang ana pakon ripatik narpati oh Prabu apa nggih kaparing kula ing majing dhateng paprangan Tegal Guru mapagaken Mo Prabu Ngawungga menika mumpung tesih wanci dalu Paman Janaka dereng priksa menawi Adipati majeng dhateng paprangan tekadmu apa kok dadi wani medhoke wigatos sing manah kula namung jadi kawilujenganing Pandhawa kula purun dados banten watun Pandhawa Waluya maing jati awit Wo Prabu paring pangandika Wo Prabu Karna nglepasaken Puntadewasa yen ngantos lumepas angganipun Paman Janaka sida sedanipun Paman Janaka prang Bratayuda rampung Pandhawa ingkang kawon iya yen kula ingkang majeng yen saged kula ngrebat Puntadewasa kula nadhahi Puntadewasa nanging yen boten saged Gatotkaca pejah kula temah nanging ngendikanipun Wo Prabu yen Punta sampun lepas pisan kedah wangsul dhateng asal mulanipun tegesipun yen kula pejah kenging Punta Adipati Karna sampun pepes dayanipun mboten badhe saged unggul mengsah Paman Janaka ya kaya ngono kuwi aku arep bloko ngono kuwi wiwih ringa-ringa pengendikaku dadi kowe saguh wani mergo Yayi Prabu Ngawungga sagad malah mawantu-wantu panuwun kula badhe ngrumiyin majeng dhateng paprangan lebetipun dalu menika Paman Janaka sampun ngantos priksa yen kula majeng rananggana awit mangke menawi sampun gagat rahina kula natap tengara bendhe wonten ngajeng Paman Janaka tentu boten kersa badhe nusul wonten ngajeng awit yen nyusul wonten ngajeng tegesipun lajeng pasulayan kaliyan kula gantos perkawis oh iya kaya yen mengkono nggih aku ndak maringi priksa para kadang Pandhawa supaya mantep rasaning pamikirmu kowe maju madyaning paprangan iku bisa dadi srana unggul prang Bratayuda tumrap Pandhawa syukur kowe bisa unggul jayamu nanging yen kowe ora bisa unggul jayamu kowe bisa nyingkirke bebaya ingkang bakal tumama Pandhawa kawula lon namung keparing uga nyuwun pamit Kanjeng Ibu Dewi Arimbi ya nggih ingkang prayitna nyuwun pangestu Kanjeng Prabu Gatotkaca aja kaya ngono ucapmu lho. Kowe nyuwun pamit nyuwun pangestuan kula madya-madyaning rana nepeti dharmane satriya. Rumeksa kali dadaning Pandhawa mun tak watesi mengkono aturmu kula. Inggih aja pisan-pisan tak rasane babagan ati. Mergo pancen pati iku dudu duwekmu ya dudu duwekku ingkang menang murba masesa amun Hyang Widiwasa
kalenggani pipi maju madyaning paprangan. Mati karo urip iku sejatine ora ana bedane. Yen kowe menang kontan ing jagat ning kowe tekaning pati dadi srana menganing wiwara swarga mulya muraya nger mung puji rahayu kang dak maringake jeneng sira muga-muga kasembatan apa ingkang mbok sedya nyuwun pangestu Kanjeng Prabu. Suyung mulat cekar dandan nyurung Hanya rujit nolong ngalitan bangkit lali Lolo lulus lilo lamun ingat dilo Kadu kaca kowe padha kanthi raharja kula nuwun pangestunipun Kanjeng Ibu mboten manggi sambi kula sowan kula sungkeming pangabekti konjuko sahandaping padha Kanjeng Ibu Dewi Arimbi yo tak trima kula oh ladalah Angger Kaca Negara Wilujengger inggih pangestunipun Paman Probakesa mboten manggi sambi kala. Syukur. Ana wigati apa nggih Gatotkaca? Engetku iki ana ing prang Bratayuda. Teka kowe bali ana pringgondani. Bareng munjuk ngersut paduka Kanjeng Ibu. Suwan kula ngersut dalem Kanjeng Ibu kalenggan menika. Kula nyuwun pangestu kaparingipun Prabu Bathara Kresna bata ing Pandhawa rikalenggan menika kula jinunjung jumeneng Senopati majeng wonten madyaning paprangan mapagaken Senopati ning Kurawa. Rengkuning tias nikya gongkinten
lir sudomo surung kang padang kalingan lampahe mega mendungang layu layu dia hangrani kekesan dak praloyo kang mono pangemu kang tinemu jroning Dewa Becaran jagat saya kirilo prakteng hantoko anak kunjur kate koco kaya napa bombong ing rasane atiku tupi wong atuwamu midanget kowe kalenggan iki dijunjung jumeneng Senopati mapakake Senopati ning Kurawa jumbuh kelalitan jamanku kowe kang tak hutang-hutang ingkang natkala isih Joko tumorak tumaruna tak gembleng katidayan kanuragan tak kadang besok diwasane kowe dadi satriya ingkang utama netepi darmaning satriya ngayomi sangya para kemula ora wedi mras lambet angkara budi candala usana tekaning perang gedhe ngarang Baratayuda kowe pinercaya jumeneng Senopati pertanda para pepundhen percaya karo kowe pertanda kowe satriya ingkang kesinungan kaprangiran kang linuwih awit lamun kowe ora linuwih katigdayanmu pangeh kowe pinercaya jumeneng Senopati kula waduh ibu pepundhen kula nalika ibu cedhak saking pelenggahan waspa mijil saking padoning netra begruntolan gelarapan manah kula wastani ibu badhe nyandung nyrimpet lampah kula angging kuban majeng rananggono dupi wijil pangandikanipun ibu kawiyos mekaten suraos sing pangandika ibu bombong penggalipun kagungan putra dipun jumenengaken Senopati sirna raos sing pumarasan kula ibu upami ketingal sak harga suta ageng manah kula iya nggih Katukaca nanging pun ibu perlu arep ngerti mungsuhmu sapa Senopati ning Kurawa Adipati Ngawangga jagat anak kula nang yo nggih menapa Bu dupi ibu priksa mengsah kula Adipati Ngawangga semu kaget ora apa-apa nggih ya mungkin welingipun ibu sing prayitna lamun kowe weruh Kakang Prabu Ngawangga ngasta pusaka ingkang mawa cahya kowe aja wani mapakake kowe kudu nindani ya kula inggih sendika Wanudya ayutama mangambararum ing kasuma yen ngandika esmunya gigit ladit esmunya angu jiwat sembodo kenging sarira lelewani milangoni
Bareng matur anggir Prabu Kacanegara menapa paman. Dubi kula widangit panjenengan sedya majeng rananggono. Wah. Kula sakadang sampun prasetya. Sedya nglabeti dhumateng anggir Kacanegara sak telasing nyawa kula. Mila kaparing kula sakadang braja. Pun paman Prabakesa braja Wikalpa braja Lamatan. Kala sumber katong majeng dhateng madyaning paprangan ngrumini lampah bilani anggir Prabu Kacanegara matur nuwun paman yen mekaten kula semanggaaken anggen punata wadya pringgonan nyuwun pangestu kanggo ratu sing ati-ati yo nggir Kaca apa dene Yayi Prabakesa lho iki dadi mikraning uga rapuh
sadaning kukilo dengan lirwu sing tinibanco pepetoking ayam wono merak padakan mangu bermoro merak basa ring kusumo parayan hari wayah Prabu Bathara Kresna padha kanthi Raharja. Kula inggih pangestunipun Kanjeng Hyang Prabu Matswapati boten manggi sambikala. Sena Matswapati kakekku apa? Padha kanthi Raharja pangestune Matswapati kakekku petiku Tambanana. Iya tak trimo nggih. Arjuna putuku mung bagus padha kanthi Raharja. Nuwun pangestunipun Kanjeng Hyang Prabu pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Koko Prabu Bathara Kresna Raharja manjing pakuwon rangga watangan. Nuwun pamujinipun Nyai Samyaji boten manggi sambikala. Sumengko rasaning pamikiripun kaki rehne putuku Janaka. Putuku Bratasena wis ngadhep. Parang lakuning prang Bratayuda Jaya binangun daya-daya. Kurawa enggal bisa tumpes tapis amarga sakpatine putuku Angka Wijaya Abimanyu. Para satriya ingkang bantu Pandhawa ora saya ngendhoni kendhenging Gendhewa malah saya ngencengi kendhenging Gendhewa. Ngisik-isik pedhang ubat-abitake pedhang lan udan bindi gada lenging panyiptamung daya-daya enggal Kurawa sak balane tumpes tapis tanpa sisa upama ora bisa anggone padha ngendhaleni wis nebyuk ana paprangan tanpa tatanan. Wayah Prabu panuwuning para satriya lan para wadyabala mengkono mau enggal tanggapana sapa ingkang menang jumeneng Senopati. Awit nalika putuku Drupada ngadhepake Druna banjur tumekaning lalis. Dados kamuningan Kanjeng Hyang. Werkudara menika wau sampun munduraken Senopati pengabit. Pengabiting Senopati ning Kurawa Ratu Kembar Boma Wikata Boma. Saged pun sirnaken dening Dimas Bratasena. Ya mengkono Sena. Iya. Lah sak bacite. Kalenggan menika Senopati ning Kurawa ing majeng won madyaning paprangan. Yai Prabu Ngamangga Basukarna kula nggih. Lah banjur sapa mungsuhe? Yen Karna kakangku tandinge sapa? Bapak aku. Dudu kowe Werkudara. Sebabe Yai Karna iku perjurit panah. Kowe godho. Kowe nek ngempake godho ki nek arep ora iso. Dadi iso nitih mungsuh ki nek cedhak.
ning nek saka kaduan ora iso namake gamane. Mergo godhong kuwi namake kudune cedhak. Monggo Yayi Karna Jemparing bisa nyernake musuh saka kaduan. Ngandel ora arek. Nek godhong iki le iso ki cedhak. Adu arep ngono. Ora adu arep ya iso kok. Lha dituthuk saka mburi ngene. Bandamu ya ngono. Yen mekaten menapa kula Koko Prabu dudu kowe. Lah banjur sapa? Dados nukan-nukan. Nyanyi Prabu Karna anggene macing dhateng paprangan wancinipun dalu. Kula mboten maiben Dimas Janaka menika yen Jemparing titis. Sampun malih kok janggane manung bisa rambut dipun Jemparing Dimas Arjuna saged sigar. Nanging menawi wancilate tur wonten paprangan ingkang kedah ngayomi ruwang dan risaking barisaning manusia menika kula iso dereng pitados. Malih-malih menapa Yang Prabu? Dupi kula rembagan kayangipun Gatotkaca. Gatotkaca sagah jumeneng Senopati. Menawi Gatotkaca kula pitados mergi prabanipun Gatotkaca mencorong saged kangge damar wonten madyaning paprangan. Andhe Bima kena suyaka Sudipya sawara-wara umbul katanira pitung kedhit. Majenge rana ika dwandwa ing Kresna kakangku. Apa? Kok dadi Gatot kok dadeke Senopati ora rembugan karo Werkudara. Yen men kuna apa king nglorope Gatot. Lho kosek-kosek. Jerone perang Bratayuda ana madyaning paprangan iki Purba Pangwasa nek bab ndapuk Senopati kuwi aku. Werkudara tak dapuk ora kena mingkuh, Janaka tak dapuk ora kena mingkuh. Gatotkaca ora perlu aku taran bapakne ibune. Mapan kabeh satriya sing ana paprangan iki dadi panguwasaku. Prasetya menat kala perang Bratayuda arep tumapak, apa kowe lali? Teko kowe saiki ora percaya karo Kresna. Ya. Alah. Ora sembodole nyonyol-nyonyol. Bareng kira-kira rembugan kalah. Ya. Ya ngono kuwi kira nyalun di wangsulik. Wah, aku nek ngono kuwi. Ora ndelok nek ngono kuwi. Bareng dibagi yuk. Ya. Kowe iki ngomong ki apa, Gareng? Kanca kula kok piye to Giri Bathara Kresna kok dadi Gatotkaca sing jumeneng Senopati? Inggih Koko Prabu. Panjenengan kula aturi pitados Gatotkaca majeng wonten madyaning paprangan Klenggan menika badhe dados srana kemenanganing Bratayuda tumrap Pandhawa. Tenan Kresna kakangku, tenan ora goroh pun kakang. Dadi supaya bombong pamikire malah botono wae anakmu. Ya. Yen mengkono aja nganti lalu mangsa enggal padha tututana. Lan kowe Arjuna kudu lila lahir batin, ora kena kowe nungka nang barisan ngarep. Jalaran satriya ana madyaning paprangan lamun wis jumeneng Senopati. Ana ingkang dijil saka mburi iku bakal bisa ganti bubukan, ganti perkara. Inggih kula kantun nderek. Kula namung badhe memuji dhateng Bathara mugi-mugi Gatotkaca unggul jayanipun. Kantun pinarak dimangga suka Kanjeng Hyang Saha Yayi Samyaji. Kula nyuwun pamit majeng madyaning Suramadya Raga. Yaya mangsa Buddha ngger Bathara Kresna nggon ngayomi putuku Gatotkaca.
pangestu tak jaluk Majapati kakekku. Ya Bratasena nyuwun pangestu Kanjeng Hyang Arjuna aja kurang prayitna nggih. Sigra madeg suraning driya murih jaya ing palugon tenira perang kukuh lumawan risang pandu siwi nadyan tomaksih kadang ingkang nunggil ibu wit ngandhemi prasetyanira denyo sagambilani risang Kurupati nyaosaken pangabekti kula Kanjeng Adipati Gatotkaca kawula loro kowe ngaturke pangabekti ana ngersani wong atuwamu aku tak tampa pangestuku tanpa ana kula pundi wis toko mugi dadosa jimat
ana madyaning paprangan wadyabala wis padha campuh Bandayuda isih kober kowe ngaturke pangabekti karo wong tuwa. Darbi sedya apa? Kula matur Wadipati anggen kula sumengko kedah saged sowan Wadipati kejawi nyaosaken pangabekti. Kula nyuwun pangestu. Kowe nyuwun pangestu? Inggih. Kalenggan menika kula badhe jumeneng Maha Senopati. Kowe njaluk pangestu nggonmu arep dadi senopati? Inggih. Methuke senopati endi? Mapakaken senopati ning Kurawa. Sakita kula tumpang katigdayan kula. Gatotkaca kula. Kowe nyuwun pangestu karo Pandhawa nggonmu jumeneng senopati. Methuke senopati ning Kurawa. Inggih. Mongko senopati ning Kurawa kuwi aku. Nek ngono kowe njaluk pangestu liar kanggo mateni aku ngono. Iya. Nggih. Ngaten menika awrating awrat jejering satriya. Yen Wadipati Karna kaliyan Gatotkaca menika tetep pepunden kula. Wadipati Karna pepunden kula mboten wani. Nanging satriyanipun kedah boten saged mawas sinten ingkang dados mengsah kula. Nadyan Wadipati pepunden kula mapan kelenggan menika dados mengsah kula kedah wani. Mila kula nyuwun pangestu mugi-mugi boten wigih ringa-ringa anggen kula nandhani kurdanipun Wadipati. Kowe anakku nggih Gatotkaca. Kowe senadyan satriya kang isih muda nanging kena kinarya tepa tuladha bisa misah-misahake. Iki butuhing kulawarga, iki butuhing kewajiban. Kowe nyembah sungkem karo aku merga pinetepi dadi turunanku. Nanging nek kowe netepi dadi jejering satriya, ora wedi karo sapa wae kang ora ngarepan jer iku mungsuhmu. Kula nuwun inggih. Sirnakno wigiring-ring ora nek ora kena kundurke srana becik. Tembarono kadigdayane nata monggo kula dosi Wadipati.